Tresno lawas monggo Pak Selan. Monggo ingkang pikantuk sampur kula aturi enggal jumeneng. Monggo ingkang nuwun sinten iki monggo aturi tindak mriki. Kaya ngene rasane bangga kelingan monggo biyen kae kanan kesemayanan isih loku nalikane isih bujang ngucap tresno pancen jodoh aku kudu ora ngerti monggo ingkang nyuwun dina biyen kae ide janji pungkasane dipundhut kutupa wis tak tampa tetep sedeket monggo ingkang mundhut tresno lawas katuran jumeneng ngastomik Monggo ingkang pikantuk sampur bapak-bapak kula aturi enggal jumeneng. Njaluk ya kok ora cerita tresno tak kira cukup semene tak simpen nandang loro tak rasane kowe arep weruh tresno lawas tukul malah dadi kesro dipundhut garwa wong liya wis tak tampa tetep sabar nggonku trima satemane aku kepengin nalekne tresno lawas biyen aku karo kowe rasa tresno tak lalekne ora bisa najan kowe wis dipundhut karo liya citra tresno tak kira cukup semene tak sipane nandang loro tak rasane ning kepriye aku kowe kerep weruh tresno lawas tukul malah dadi kesro matur nuwun monggo ingkang pikantuk sampun kula aturi enggal jumeneng matur nuwun
Apa mlorot to kok unjuk iki. Mbak Satitun. Dalam Mas. Tresno bojone wong Mas. Indonesia saiki tresno bojone wong iki. Waktunya ya isih yahene awake dhewe iki lek ndang bubar ya nyapa lho. Tresno bojone wong, Mas Warni. Masuk Indonesia iki lurahe iki bangun munjungan iki sik ning kene Bapak Kaji sik ning kene. Bapak Carik Kasun. Raja Agung sak grup tasih wonten mriki. Nggih, langsung tresno bojone wong. Cek. Bojone wong Indonesia ini pergi. Yen leleng nalika semono kowe teko arep ngomong apa nang isor lampune bangjo jabul kowe kok wis duwe bojo. Bokol ora sobore jadi glemesem aku iki seger kowe bir. Oh Indonesia. Nangis
wonten sing wonten mriki. Iki lagune apa ya, Mbak Lurah iki? Mbak Sadeli lagune apa iki? Tresno kok bojone uang yen weruh aku pun bisa ngomong sing tak jaluk mas waktu kanggo aku Rajan sadelo bisa nambani kanganku Kambang lagi arum gandane ati iki mung mikir kowe Iki kok kepelot. Mundutanipun Bapak Lurah Sadeli saking Sragen Munjungan nggih. Sabarene iki mengke kepelot. Kanca kunjungan lek kondur mungkin lewat jalan yang kiri, pokoknya pinggir ya. Sepi, sepi. Monggo, monggo. Watone sepi. Nggih, iki lek ora kepelot ora Bapak Sadeli. Jelek-jelek lungguh tanpa kanca. Sile, sile. angin semi lirate kuping ser keter-keter mong mikir apa pancen uripku wis tancen paribasane biyen tanpa leren tak rewangi rekasan Ora mulya. Sabati. Wong ra duwe saben dina Sumerlan. Badhe napa? Kasus sampur kula kita kula aturi nggih jemene. Sapi, sapi. Wasana ing katone sapi. Kaming surya gelap-gelap lungguh tanpa kanca. Angin sumbing ler atiku kisih. Keter-keter mikir apa pancen uripmu wis takdir. Paribasane piye tanpa leren tak rewangi rakoso ora mulya
kaya ngene rakasane dadi duwe saben dina sumalang nganti dadi lelakonan. Monggo ingkang pikantuk sampur. Bapak-bapak kula aturi enggal jumeneng. Tayupe dilanjut monggo. Anak sing ana sampur apa ora iki jane iki. Monggo sing nyuwun sinten. Kalamun terus lirane benten iki anane tansah rasa tresno kang ngandhap sarwa mikir ati rapi sajejer kaya rapi sama jati sampai manci tansah anggoda ati wedi bloko pungkasane teman lara tresno Nggonku landang trayasno iki wis tinodrat sak terming lampahi uwa sawah sapa kadhon etan omah atiku wis kabeh ilot saipo pungalasan aku lamun cecaketan sliramu Tanggal 3/4 Agustus Bapak Yuwono Marga Mulya prigi terkalek menika ponakanipun Kang Masna Kebo Ibu Sukatme Warangana Sumber prigi Watu Lima Trenggalek. Monggo Pak Lurah dipun lajengaken. lamun urus liramu raden iki ana handeng tansah
dosa tega ninggal aku balekno taline tresno aja nganti uncat ilang muspra jiwa monggo Mas ingkang pamundhut linduran sesarengan Maduraras ingkang kala wau nyuwun linduran Mas Iya ya toh. Jackson Jack Pak Bianto nyuwun Bali Pradangga ngedamene sampak 6 kula sulukane. Rino wangi aku eling lelakonku wingi Kang Mas pepujane ati wis ana anggonku ngeteni Kang Mas lunga tak teni ning pinggir samudra mula aku tansah nunggu
Yudha Yasa Badra Larasati Mustika Sri Kandi Narayana lan Brahmati oh Kang Masku Kang Mas Wisnu Bali matur nuwun Nggih. Pak Pradangga ngambil sawetawis tintingane sepinten sampake 6. Gandanya Sekar Gadung lawan Kembang Menur Kang Ismu Arum Minor Oyot-oyotan Kati Kusuma mangambar-ambar awar kukusing tubaku malun kowe mangkar sapa makelun kelun kaya mimba Bathara lah ing ngono to wau bidale Pramadya Bala saking kunjungan dumateng Kang Mas Kampling mriki kados dening Sela Blekidi. Sela sampun ngarani Blekidi semut kadya dening Sela. Saking jadi semut sajuru-juru datarna pedhoti. Ingkang pedhak sami pedhak kados dening kontol manebah wonten ing manguritan. Nalika semono dereng samadhau katunga dening Ngger Jawi. Piyak, piyak. Ya. Kuku sing tupak melon Ramane doek
Dursasana bocah bagus nger. Nggih, Man. Ana dawuh. Kowe nyapa dur bengok-bengok ning tayupan. Kula pun nderek badhe kabar-kabar wara-wara. Kuwi nene sapa? Senopati Sortera apa Udu? Nggih, Man. Anak kula pun Dursasana saking Munjungan. Panjenenganipun Dimas Johan. Ugi badhe boyong langen beksan tayub. Nggih kapan tasih dangu, Man? Dumawa ing tanggal 26 Juli 2020. Kuwi wong ya mempeng ning Sortera. Niku pakare senopatine Munjungan. Nggih. Monggo lumampah malih. Iki jok kakek iki. Sawo Ponorogo. Bapak Bedon. Kenes ya nenes jarwa parwadung gilbet sane baskara ya mas sakar bisa kenes ya nenes pisang saji mereka ya yando paten lamun kenes ya nenes lindung tamring sesama. Dursasana, Man. Blitar Banyuwangi.